Bukan lautan hanya kolam susu, susu lumutan hanya kota ibu. Bapak Jaksa bilang tidak tahu, Pak Polisi juga bilang tidak tahu. Saiki bulan piro ya? Oh iya kamu HP. Oh saiki bulan 11 ya, bulan ujian. Aduh, remuk. Ngopo kenteng? Dewean kok cah ilang. Hilang untukmu sing hilang. Bocah tekone api-api malah cangkeme muncang-muncung koyo bol pitik. Umat dasku ki. Lah, mumet. Bocah iki sore wis mumet. Koyo mikir anak bojo e. Mumet kok wis ngadon kae ngono bulu sirah kae. Lah kowe iki mumet lho mikirne apa? Saiki bulan 11, dulune bulan 12, dulune ujian, ora lulus aku digemplang pakku. Mulane sekolah iki budal rasa bolosan. Cah sekolah bolos ae yo ngono kuwi. Waya ujian mumet. Ngene. Aku saiki dikenal nang Sekti, wong pinter. Sapa ngerti iso bantu awakmu payane lulus? Piye? Wih, cocok iki Mas. Nek cocok ya ndak numpak. Terus kurang ya. Iya mang. Kon. Dukun. Saya nanti gimana? Lebu nger, ora dikunci. Ono apa nger? Ada perlu apa? Niki rencang kula Srodeng jenenge, Mbah, alias Alpin. Benjing niku ajeng ujian. Bocah niki niku ajeng nyuwun pitulung kalih jenengan supaya dikaringi kelulusan ngoten. Oh, enteni sedih lho. Iki buku agama Islam diwaca. Loh, lah kok dikek buku to, Mbah? Niki maksudnya piye? Tak kandhani. Nak pengen lulus ujian kuwi, belajar ora nang dukun. Nang dukun kuwi musyrik. Ngerti apa ora kowe? Apa? Loh, lah nek ngerti dadi dukun iki musik, lha apa sampe dadi dukun, Mbah? Remuk sampe iki, Mbah. Ya bener. Aku ki dukun. Tapi dukun pijet kayak delok pasienku sik sambo. Aduh. Wis lunga. Oh, remuk dukune, Neng. Dukun cabul iki, Neng.